Salam sederek-sederek ingkang dipun tresnani kaliyan Gusti. Dipun kabare dinten menika sae nggih. Monggo kita ndedonga rumiyin saderengipun kula mbabaraken renungan dinten menika. Gusti Allah Rama kawula ingkang wonten ing swarga. Kawula munjuk sembah nuwun awit saking sih rahmat saha berkah dalem ingkang tansah lumeber dumateng kawula sedaya. Ing wekdal menika kawula badhe nampi sabda dalem lumantar renungan singkat. Kawula nyuwun supados panjenengan kersa paring pepadang wonten ing manah kawula. Supados kawula saged mangertos menapa ingkang dados kersa dalem. Mugi-mugi sabda menika saged dados tatunggiling gesang lan nuntun kawula wonten ing margi ingkang leres. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula munjuk donga. Amin. Renungan dinten menika kula paringi judul dosa lan kawelasanipun Gusti, kapendhet saking Rom gangsal ayat 12. Mulane padha kaya tekone dosa ing jagat jalaran saka wong siji, sarta tekone pati marga saka dosamu. Mangkono si pati iya wus nrambahi marang wong kabeh jalaran wong kabeh mau wus padha gawe dosa. Ayat menika ngengetaken kita dumateng prastawa ing Taman Eden. Nalika manungsa sepisan yaiku Adam mbalela dumateng dawuhipun Gusti. Akibatipun boten namung ngenani Adam piyambak nanging nular dumateng sedaya tedhak turunipun. Inggih punapa kita sedaya. Wonten kalih perkawis ingkang saged kita pendhet saking ayat menika. Setunggal, dosa punika kados penyakit. Dosa punika boten namung tumindak ingkang klintu, nanging ugi kados virus ingkang nular lan ngrisak sesambungan kita kaliyan Gusti. Boten wonten manungsa ingkang sampurna. Kita sedaya nggadahi penyakit dosa menika ingkang ndadosaken kita tebih saking Gusti Allah. Kang kaping kalih, upahing dosa inggih punika pejah. Pejah ingkang dipun kersakaken wonten ing mriki sanes namung pejah raga nanging pejah kasukman. Terputusnya hubungan dengan Allah. Kita mboten saged nyelametake diri kita piyambak saking cangkemin dosa punika. Sanadyan kahananipun katingal mrehatosaken, ayat menika dados dasar kangge kita nampi pawarta bungah, yaiku Injil. Menawi margi saking tiyang setunggal Adam, dosa mlebet semanten ugi margi saking tiyang setunggal ingkang suci yaiku Gusti Yesus Kristus. Kita pinarengan gesang langgeng dinten menika sumangga kita nglenggana bilih kita prayogi juru wilujeng. Ampun gumunggung amargi kabecikan kita piyambak. Nanging sumangga kita pasrah dumateng sih rahmatipun Gusti Yesus ingkang sampun ngalahaken pejah. Monggo kita ndedonga. Gusti Allah ingkang Maha Suci, kawula nglenggana bilih kawula menika tiyang ingkang kathah dosa. Kawula rumaosi bilih wonten ing kabecikan kawula ingkang saged nylametake nyawa kawula saking paukuman dosa. Matur nuwun Gusti amargi paduka sampun ngutus Gusti Yesus Kristus supados kawula boten pejah ing salebetipun dosa.
nanging angsal gesang ingkang langgeng. Nyuwun tulung Gusti, bimbingan jangkah kawula supados saged gesang nebih saking pepinginan daging lan tansah manut dumateng kersa paduka. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin.